Iya. Monggo Mbak Tatin, monggo jumeneng. Ayo karo Ki Kisban. Ya, ya diaturake. Ya, Tin. Oh, sing lanang njaluk spot. Hah? Sing lanang. Njaluk spot? Nggih. Wapure. Monggo Mbak Tatin. Duet kalih Mas Genjik. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk duit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Iki. Terus itu apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Ah, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul metu madhep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten ngomah ya wis galak lho, Pak. Ngomah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya? Jebulane ngono ya? Ketoke merak ati. Nek aku Mutare bojone wis ora respon wis mesengut kok. Syukur kapok kowe. Nek bojomu tok garap ki meneh ora wae. Masih jane. Aku iki aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. Ora gagas kok. Ora gagas ya pisan ya. Ngingkar. Ngapa we? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu. Iya. Ya. Ya ngapa? Ya ngapa? Nembang apa macul? Kowe arep macul Tatin apa? Ora. Wani ye. Wah, kudune semune dipajak. Kalau ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya? Jos e. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jadi. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng ning ana sing kedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo iki sajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis ten iki kanca-kanca kasih delok aku. Ah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku bingung arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Tak piye? Tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orang anggap aku wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Nah. Cocok. Ya iki dite 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Rumah aku. ya karo aku bareng. Ha iya ora tak kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tau. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ora dibagi ya. Ha iya bener nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya. Arep gandrung kowe.
Ya kok sikik lagi dicopot klipe kok yo. Matur nuwun Kanjeng nggih. Ya iki tatin. Men ditampani dhewe. Ya kowe kaya Bagong ning kowe iki. Nampani 100 ki ana dit 50 ngono njokan. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lebok ngendi? Kene. Lho lebono kene. Ya jangan. Leboke ngendi ngene tatin? Ih. Kuwi ana sake apa? Ana Engko bablas medun. ya mbok. Ya nembang itu 100 ya. Ki soto anake soto lengganaku. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Kok orang tau ngejak aku? Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar kuwi. Ketoke kowe modele njalukane. Ora yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Sila areng ngapa? Wong aku ya ora kon kok kowe kesusu ki ngopo? Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah Dalang ki rak mampir ten. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki tak kon permisi. nek ora payu ki gawe cara rada arang le payu kae ngarep omahke koki plakat gedhe yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo. Dulu udah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane iki gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa modar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu becene iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Gus. Subroto. Wow. Subroto iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento wis. Nek aku penak gento, gento iki ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Ya mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selat ngono suarane. Ayo, anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Loh. Loh. Wah, tok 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 tok. Turuk, tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cemplung. Ngapa? Kowe saka ngendi e? Kok kledang-kledang Wah. gawa manggul janganan iki saka ngendi? Aku ora manggul wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Nyoba apa? Piye? Mbok kowe iki lingo, aku iki mbakyumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos.
Mbok kuwi sedulur mbok ki ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Ruda paripeksa. Ya ora Ruda paripeksa kok ruda paripeksa. Guys to. Ora apa-apa iki gabrese di nganu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sithik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja. Lah Yo. Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa toh? Pirang-pirang dina Dadi gendho ora pati. aku ki ngimpi Pokoke jarine kondangan dadi ora pati aku. Apa? gelut ya. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu Lah mek. mbok aku mayang kene mau nang kono sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mic. Krungu e. Ha iki ditaleni e. Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gentho? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Nek sing dadi cempluk. Apa e? Ayo, kowe gelem ora dadi cempluk? Gelem. Kowe gelem ora gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya swara penonton. Ayo ketuprakan kok gagas swara penonton ra sida gandrung kok ya. Manismu, Memanismu angu. Pusi roli ranang kaya kethek ya. Angger Jiwa kangga weru citik Dibuka-buka lho. Ayo. Ayo. Mbok elingo to Gentho elingo. Aku ora edan. Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku. Lah gini kok arep seneng karo aku mbok mikir. Aku ingin nih. Ingin apa? Iya kuwi. Gelem ya? Mah. kurang Gelem. berasa sudah Wah. digendong kurang kendro. Gelem ya? Oh, gak ngerti bahasa ora to basa Ketoprak Jawa. lor desa kae gentone ngoyak tenan. Nggih lho Bapak. Nggih. Wah, apik lho desa kae apik tenan. Kita isih dadi gentho amatiran iki. Karang Taruna. Jajaran. Lara apa kang sinadya aku gawa buku ora apa-apa protes wae Minggir gelem ora eling apa? Umpamamun duta warti
Aku direne malah dites-tes to. Ampun ono wae. Ah mending kowe iki rene wae. Ampun malah dites-tes padake apa? Padake apa yo? Padake didepison. Padake apa yo? Oh iya. Kene ndelik kene nang. Ani e. Tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono lho. Hah? Eh. Duwe apa? Duwe mic. Endi? Lah kowe Iki dutekku. Tak maca ya, yuk. maca sak karepmu ning aku wegah. Atar. Mbak alon-alon ngapa lho? Ki selak wengi. Tamtut tak turuti. Aku tiba. Ibarat wong numpak prau. Manda iki tulungi aku dong ae lho, aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajarke lho. Pernah Mo aku penonton kok. penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ra Galak. sama-sama. Uyoga kok Tekan omah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku ora gelem dene semono e. Mengge-mengge ya. Awas lho kowe ndo, tak ratakne kowe. Lumampah. Bareng dineke ratakne ya meni. Nah ya apa? Lah piye? Kowe biasane takne apa? Hei, Meso nakokke. lah mau emoh saiki nekokke. Nek dhuwit nek duit aku duwe. Ayo. Hei, Oh, celeng iki. Mengge-mengge, Pak. Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. Lumampah tanpa walah. masa aku ngono bareng. Kaya Pak Wardudi lho apa-apa. Ning madyane jala iki Ngopo ora disini ngono lho. Kena? Apa kowe iki urung adus ta mau iki? urung. Lah mau urung adus kok arek ngedaki aku lho. Ayo to yu. Kuwi Sing, ngapa? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Wardudi kae. Blok. Wah manut ora kowe ngono. Blok, Wah, manut ora? ora. Iki ning tengah sawah. Iya. Anane mung aku karo kowe. Terus ngapa? Kowe wong wedok, playumu ora banter. Kowe mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon, ngulon kono, Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus Terus ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Saut, Ngapa sut? saut. Nek Pak
arep judi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora apa? tak joke. Ya wegah. Aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Ngomule dame. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora Iso nggo nyewa gubuk asmara e. Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Apa yuk? Ora. Salah wong apa ya biyen? Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru gawa uang ya. Ama. Keterucut meneh. Temah kunci angin patu Kendhongane pecah. Saking mantep lho. Iya cemplok. Ngapa? Wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem. Apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe? Mbok iki elingo aku ki sapamu ngono lho. Aku ki ora tresna karo sliramu nek ya ora ngawur ngono kuwi car. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Aku moh kok. Sesuk nek suwe aduh apa iki? Yen ra gelem Ngapa? mlayu tak uyak, tak lebokke, mbuh nganti. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Weh, dalan. Lah ngapa? Toprake bubarke polisi. Ketoprak kok digaruk iki. Pemaine kasus. Wis saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Lanjuran kotak wayang yo digoleki.